njlentrehake pitutur luhur isining serat Ramayana kawedhan kababar dening Ki Ngabehi Pranata Gending lan ilustrasi Agil Wahyu Kusuma editor Firmana Setiabudi kameramen Dani Rahmawati pengarah acara Ibu Tuti Arduna sugeng midhangetaken tuwin mriksa. Risang Maha Yogi sawu sing samedi mungguing patra dangu ani ngali wijiling sasangka saking anggraning bukir latalah enteni aku Wedawati entenono aku Wedawati Wedawati nadyan wis mlebu lawang panitisan aku tetep nututi kowe wong ayu. Aku wis pinaringan widodari telu Antari, Kiswani lan Triwati nanging bareng aku kepethuk kowe kemetok-ketok mripatku marang kowe rumangsaku. Tak kedep-kedepake mripatku kowe gandulan ora ngidepku wong ayu. Ayo manuta tak boyong negara Ngalengka dadi prameswari Wedawati. Dasamuka Rahwana Raja bola-bali kowe rak wis tak kandhani. Aku iki mustikaning widodari kang ngreksa wedha ing jagat iki. Aku asalira Brahmacari aku ora krama slawase ya Dasamuka. Lan aku wis manjing lawanging panitisan. Kowe arep nitis karo sapa wong ayu? Dasamuka. Kodrating Sang Maha Siwah aku kudu manitis marang putring Magoda Dewi Citrawati garwaning Prabu Arjuna Sasrabahu ya Dasamuka. Walah salah. Nadyan arep nitis kelawan si Citrawati besok bakal tak rebut saka Arjuna Sasrabahu. Kowe kudu kelakon dadi bojoku. Dasamuka aja sumungah sesungaran ya Dasamuka. Aku wong Sekti Mandraguna prawira jayeng durit wara ing jagat raya ora ana kang bisa ngalahke Dasamuka. Aku pinasti bisa ngalahke para dewa, para asura lan para manungsa ing jagat iki. Sebab aku wis nampa nugraning Sang Maha Siwah ya Wedawati. Dasamuka
ora ana kang nggul dewing jagat raya iki dosa muka. Sak dhuwuring langit iku mesti ana langit. Kowe ngaku wong jaduk sak dhuwurmu ya isih ana wong jaduk. Aku wis entuk nugraning Sang Hyang Siwa. Aku ora bisa dikalahke dening dewa, ora bisa dikalahke dening manungsa, ora bisa dikalahke dening raseksa. Nanging kowe bakal dikalahke karo bangsaning Wanara Dasamuka. Eling-elingen. Jagat dewa Bathara Wasesaning Bathara Jagat bandaku ya donyaku weh. Kuwi namani Supata karo Dasamuka. Iya bener ucapmu, Widowati. Wah, aku mbiyen kok ora nyuwun karo Sang Hyang Siwa. Aku bisa menang karo kewan. Dasamuka ora bisa dikalahke karo dewa, ora bisa kalahke karo menungsa, ora bisa kalahke karo Danawa. Ning aku malah dikalahke karo Wanara. Ya, tak eling-eling. Tak eling-eling, tak enteni ucapmu Widowati. Aku nututi kowe wong ayu Nandriparan. Widowati tenono aku Widowati. Aku nututi kowe wong ayu. Galak ulat katit abarong kang alus manis mawe kung sembah tegeng adadeg mandara nangkung aku repan kas dadya malatkung anak kunduk limbuk wonten dawuh napa Biyung? Kowe wis ngadhep ing ngarsaku apa wis rampung gaweanmu? Aku lan kowe iku mau dadi abdi dalem ing negara Maespati. Ngabdi marang Gustimu putri Kanjeng Ratu Dewi Citrawati garwane sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra. Nggih, Yung. Boten namung kula nanging para emban-emban menika inggih sampun sami makaryeng pakaryanipun sowang-sowang. Upamanipun para emban ingkang pakaryanipun menika dados juru taman, ngopeni taman menika wau sampun rampung. Tamanipun sampun resik, sekar-sekar manca-warni, kembang mawar, sedhep malem, arus persi sampun dipun tata ing pot-pot Biyung. Apik nggih. Atus ling tata dahar. Tata dahar menika teng Nggondorasan. Abdi dalem Nggondorasan lan abdi dalem Sekul Langgi.
Menika inggih sampun dipun tata. Kok sik, Nduk? Dina iki kowe mangsa apa sing bakal katur karo Gustimu Kanjeng Ratu Citrawati kuwi? Biasane menawi dinten Buddha manis Rebo Legi ngenten iki permenanipun menika Gusti menika dahar sambel goreng empal. Empalipun menika dendeng gudel menika. Remenanipun Gusti nggih kula tambahi menika wonten tengkleng goteng otak wedhus gembel. Loh. Iki kepiye to? Aku kok pangananmu. Kok terus dahar tengkleng Gusti, bangsa Gusti kok dahar tengkleng goteng kuwi senenganmu kuwi. Boten menika biasanipun Gusti menika inggih remen ngincipi. Ngaten. Wong ngono tenan lho kuwi. Angin ciping kok turahane tengkleng kuwi mau. Sing nelaske nggih kula niki. Kabulu durah-durah. Timbang jajan dhewe wis saged luwih. Mula kula bujuki Gusti menika ngersakaken tengkleng kala wau. Iki ngene lho, Nduk. Iki Gusti karep besiar. Besiar niku panganan apa to? Arep tindak-tindak nek cara saiki apa kuwi? Jalan-jalan hiking-hiking. Gustimu iku mau ngersakake nitih Baita Raja Mala karo para putri para mban lelumban ing Bengawan Swilu Gangga. Oh, ngoten to. Kok Bengawan Kali niku kathah kok dadak kudu milih Bengawan Gangga. Oh, wong kuwi ora mudhi ngajaran agama. Sing sapa adus nyawuk banyuning Sungai Gangga atau Swilu Gangga iku mau bakal ilang dosane nggih. Nek ngoten kula nggih berminat ngoten yo. Sing sapa adus teng Bengawan Gangga niku mau luntur dosane wit cilik nganti semono gedhemu. Iku dadi menyucikan yo, menyucikan Bengawan Gangga kuwi. Oh nggih. Nek kali sing kena dienggo berjemur apa yo? Ah. Kok berjemur kok kaya wong kena Covid wae to, Nduk? Nah. Kali napa sing kena nggo berjemur? Aja mbok bedheki to benjing wong tuwa ora ngerti ora pengalaman wis tuwa kok. Oh niku jenenge Kali PP. Oh iya, Nduk. Ngandeng terminal Tirtonadi kuwi ya nggih. Niku kali sing kena nggo berjemur. Nek kali sing marai terkenang-kenang masa lalu kali napa yo? Lah kali apa kok kali kok terkenang masa lalu? Kalimantan. Kalimantan bentuk mantane niku niku. Oh iya ya, Nduk. Nek mantanku mbiyen niku ganteng banget kok. Mantanmu rak yo bapakku kuwi to yo. Kuwi mantanku, bapakmu kuwi. Zaman nom-nomane mbiyen wah, nglungit ganteng kayak bapakmu. Anjo dados remuk niku kenging napa to, Yung? Wah, kowe iki kepiye to? Genah kuwi dope kenik neng arep neng Tlaga Sarangan numpak sepur kelinci. Kelorot nyemplung jurang bapakmu keblekan sepur kelinci iki terus dadi remuk kaya ngono kuwi. Ki isih ora almarhume wis bejo bapakmu kuwi. Wis ayo, Pak. Monggo. Para parekan, para ceti menika sampun dipuntosi Gusti. Nggih, monggo. Monggo enggal minggah prau, minggah baita. Nggo pelampung ora. Ya wis digawa apa sing marai. Aku iki sornang apa ora? Aku mung sak gaya kok yo. Gaya apa? Gaya batu. Nyemplung ngepulung diabah tekan isor dhewe. Aku yo iso, gayaku gaya dada. Sambil lumban ing sungapaning Bengawan Gangga dasar kiwa tengening lepen alam indah indahing kahanan pinonto ponto inolong golong kaindahaning alam awit saka kudrating Gusti Ayah tinata jalma
patih negari Maespati Raden Patih Suwanda ya sumantri ingkang nganggo rumeksa ngawal dumateng tindakipun Palwa Natkala semana meh wanci surup surya dereng mentas anggenipun nitih Palwa ing ngawan kanggo Raden Sumantri sarwi nitih kuda ingkang pinter nglangi ngawal tindakipun Sang Napa Prabu Arjuna Sasra Bau lan Dewi Citrawati. Kutha Pandhawa tata dadi saya. Lah dalah. Olarica. Indriaksa para maruta pawana guna marga. Ning jero prau kae dhisik bojoku Widawati. Ayo. Cupukan Widawati tak boyong ing negara Ngalengka. Kala marica, nggih. Aku dawuh. Monggo kita berbakti. Citrawati entenono pun kang. Lata. Endi sing jeneng Citrawati endi? Wah, tulung iki ana buta munggah prau iki sapa ya? Baik. Ayo, prau ini tak geret minggir. Ayo ngaku ini Citrawati nih. Bakal diboyong dening Gustiku. Gusti Prabu Samuka. Ayo, ngaku wae. Kuat. Yo. Ora. Apa iki? Mati. Wani karo pamancen sapa? Bagus ning pajaran keparat. Cenggel bondo wani karo pamarita. Tandang angin tabrakan remuan sirai kula marita. Wani karo marita. Wani lho. Somurang toto. Mati barang elek yo. Barang. Barang ini fokus tenan iki. Jaran kok tangan ngebus. Mati aku. Harap. Ayo tunggu ratu Gustimu. Wani-wani ganggu Gustiku Dewi Citrawati parap. Weh, sakti satu lagi lompat siaran nih. Kalau marito hitek siaran mbok mati mbok urip. Sopo? Patih Maespati Raden Patih Suwanda Kopong. Aku Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka. Jawa ing Citrawati. Sangkemu. Asmu lho.
ajar. Wani-wani nggur beda karo Gusti Dewi Citrati Parat. Wes, pengen bocah. Sabet pedang Mentara ning Pagyas Gunung Parat. Ayo. Tanding ngono pedang Mentara. Cumandri. Ora sulap nyawang wujudmu dasa muka. Pat nampani Trisula Ratu Kopengan. Gabat pedang ilang nyawamu. Ayo. Oto Guru Sumandri Parat. Sandya Bala Pandhawa gumulung mangusir ring Sata Kurawa tambah kangge Sukati merut parut kapilayo weladalah sembarangan karo Prabu Sri Harduna Sastra wani mateni Patih Swanda kelakon bekuk datang wit asamuka. Wah, ratune iki. Weladalah. Sekti Mandra Guna. Loh. Aduh, yo. Yo. Wah. Lah, salah. Dang Mentara. Ayo. Entekno. Kurang ajar Semuka. Aduh, aku tobat Jinuwun, aku kalah karo kowe Harduna Sastra. Kowe ngurmangsani luput Semuka. Ora silepat Jinuwun. Wong luput iku mau ana pidanane tak geret kreta. Aduh, mati aku. Aduh, mati aku. Aku dirot ning kreta. Aduh. Mati aku. Apa Jinuwun? Aduh. Apa Jinuwun? Harduna Sastra tahu. Lindes pisan. Aduh. Kapok kula Jinuwun, kapok Jinuwun, Prabu Harduna Sastra tahu. Kowe. Entuk-entukane wong kumalancang ya kowe Semuka. Sisang moyo kisau sing smeti mungging akrasan sang waningali wijiling sasongka saking anggraning ukir. Amit-amit pasang aliman tabik Sinuwun, kula pun wisra ingkang sowan Sinuwun. Ana pandhita Katon Catura kowe kuwi sapa? Nggih. Kula arwahipun Begawan Wisrawa. Kula sampun mapan ing kasuwargan jati nanging kula mireng tangisipun anak kula pun Dasamuka mesakaken paduka eret-eret kreta lan paduka plindes badanipun. Ngantos remuk rempu arang keranjang Sinuwun.
Satu paduka menika titising Bathara Wisnu sampun priksa bilih dasa muka menika dereng pejah. Ing tembe tesih panjang lampanipun. Pramila kula ingkang nyuwunaken pangapura Gusti. Iya Sang Resi. Iku mau hukumane wong kang mateni wong kang tanpa dosa muka. Paklwari penandangmu bali ing prajamu ing Alengka Dlaja. Para miyarsa, mekaten gancaring carita wayang. Ki ngabi sak kanca nyuwun pamit, mugi saged pepanggihaning minggu ngajeng. Nuwun.